pode janggut nyantis dhek sapa dik janggut nyantis yo duwekmu irung bangir wae sapa dik iki piye dik wae sapa dik ana sing duwe iki piye dik tambah mumet dik iki piye dik wae sapa dik iki piye dik wae sapa dik sapa dik irung pesek ya duwekmu bangkeane wae sapa dik bangkeane ya duwekmu untuk kawan wae sapa dik kawan ya duwekmu asta kuwi wae sapa dik iki piye dik wae sapa dik Mas Samsi, bangga Mas Samsi. Kita ke Mas Rusdi. Pacaran rang enak, pacaran rang enak. Kelingan manis SMP. manis Terus esok kelingan terus kelingan ramah gembuyut. Mas Rusna Tresnolan kasih sayange karep atiku lakon dadi bojone sayange wis duwe bojo wis duwe nanging aku wis kadung Mulyo Jambu alas kulite ijo sing digagas mesti bojo apabila ada semut belum janda jangan direbut masukin Sumpah wis janji arep sehi
kasus Matur semangat. Ada gula, ada semut, durung rodo aja direbut. Sumpah ning batin yen kula sida. Bablas ke si kucing Mas. Si kucing Mas Dino. Ora bakal lurus. Di Samidi harus Samsi Rene. Sumpah wis janji arep sehidup semati, senang lan sedih bareng-bareng dilakoni. Manis rasani nadyan tilas. Tak enteni randani. Sayangi wis duwe bojo. Nanging aku kadung tresno. Nelongso rasane ngati. Yen aku ra klakon melu duweni. Si kucing Mau bengi terus manting tanpa turun hatiku tansah kesihan amarga eling beban sumaning mutiara teteke lan cer kuning aku mangkene rumah saku teko karo milang-miling tak awemu tansah ngece sing teko jebul sing wasik Semar mulai lagi. ayo Pak Samidi Pak Samsi ayo ban Kak Samiti, Kak Samsu. mau bengi wis montang maneh Hatiku tansah kesihan amarga eling bubar sumaning mutiara teteke lan cer kuning aku mantene rumangsaku teko karo wilangine tak awemu tansah ngece teko jebul sing mau bengi wis montang maneh tansah kesihan bubar sumaning teteke lan cer kuning rumangsaku teko karo wilangine tak awemu tansah ngece sing teko jebul sing kucing. Ayo Mbak Rosti, kancane.
Mas Agung merapat Mas Agung. Siap. Apa rasane rindu-rindu kangen pengen ketemu kangen wong kangen apa tambane rindu-rindu tambane kudu ketemu klopo muda enake kanggo rujakan legan ono aku kan nandang kasmaran balong janur wong ayu tanti-hati oh sadari wong kangen dangan to jambi monggo semuanya dipuput Kateki KBP RMB tinggal katresnan menjelang ibadah salat maghrib.
Rote wong pengen ketemu. Ayo Mbak. Nadiana dotan mong Nuruti karepe ati. bareng saiki Asik. kowe teko ninggalake aku kaya sinandalaku lo tumetes Nalasi pipiku. Asik. Masih bersama semuanya ya. yen pancene ora tresno kaya ngono Asik. Ayo izin tanggung jawab. Malam lagi masih Lho kok terus banyak. bubar lho iki? Ada lanjutannya. Tuh, Mbak Ibu Wiji. Yo, insya Allah. Bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku Gawe gelo ati salawase. Mas Resti sembah nuwun, Mas Agung sembah nuwun, Budi sembah nuwun. monggo Pak Haji. Tindak pundi Mbak Ayu, badhe tindak pundi. Kadingaren tinta wae ora tumpah taksi. Dewekan apa ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani. Leresan mas alias kebetulan belanjaan nih kakak rata kabotan ini buruk tinggal rencani kakak omak pakai Mbak lagi pinjem dulu ya. Belum lekan gelek momongan. Niki blonjo napa Mbayu badhe pindahan. Ampun gelo mas sampean ampun kucimo kula rondo anyaran nembe rong dina. Ora nawat kula plonjon ning pasar pae. Prawan rondo kanggoku rapate penting. Ning semua